Bismillahirrahmanirrahim. Qala fir'aunu wa ma rabbul alamin qala rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma in kuntum muqinin. Qala liman hawlahu ala tastami'una qala rabbukum wa rabbu abaikumul awwalin. Qala ngucap sapa Fir'aunu Fir'aun li Musa maring Musa. Sawise Musa ngajak Fir'aun nyembah pangeran. Fir'aun takok, "Wa ma rabbul alamin?" Wa ma iku apa barang apa rabbul alamin utawi pangerane sak donya. Iku barang apa? Allah tikang kulta kang ucap sira innaka satamne sira rasuluhu iku utusane Allah. Ayu syai'in tegese utawi pangeran iku rupa barang apa? Wa utawi rabbun iki cara Fir'aun. Walam malam yakunan semangsane ora ana apa sabilun apa dalan lil khalqi maring makhluk ila ma'rifati haqiqatihi ta'ala. Maring ngerteni hakikate Allah Ta'ala. Wa inna ma ya'rifunahu amsine ngerti sapa makhluk ing Allah bisifatihi lan pira-pira sifate Allah. Ajaba mongko jawab bihu ing Fir'aun sapa Musa alaihi salatu wasalam oleh jawab biba diha lan sebagian sifat. Fir'aun iku takok Musa, pangeran iku jenise apa, barang apa, rupa barang apa. Kala dawuh sapa Musa rabbus samawati te kang aran pangeran iku kang mengerani pira-pira langit wal ardi lan bumi. Wa malan perkara benaguma kang antarane samawat lan ardh. Khaliqu dalika tegese sing gawe samawat lan ardh wa ma benaguma. Ing kuntum lamun ana sira kabeh mukinina iku wong sing yakin kabeh bi annahu ta'ala iku khaliquhu dat sing gawe kabeh. Gawe mafis samawati wa fil ardi. Fa aminu mongko imano sira kabeh bihi lan Allah wahdahu khali sijine Allah. Kala ngucap sapa Fir'aun liman maring wong khaulahu kang sekelilinge Fir'aun min asyrafi qaumi sanging pira-pira penggedene kaum Fir'aun. Oleh ngucap Fir'aun ngene ala tastamiun. Coba dengarkan mbok yo ngrungokno sira. Jawabahu ing jawabane Musa alladzi kang lam yutobik kang ora madani apa jawab as-su'ala ing pertanyaan. Kala dawuh sapa Musa rabbukum utawi Allah iku pangeran sira kabeh. Wa rabbu abaikum lan yo pangerane bapak-bapakmu ala walina kang dhisik-dhisik kabeh sing wis nenek moyang dhisik. Wa hadza utawi iki wa ing kana sanajan ta napa dha iku dakhilan mlebu fima ing dalem perkara kebau kang sedurunge hadza. Iku ya ghizu iku iso muring-muring iso bikin emosi apa hadza iso muring-muringno mesti bikin emosi apa hadza Fir'aun ing Fir'aun. Walidhalika krana ikilah taghayyuti Fir'aun mesti Fir'aun terus tersinggung kala dawuh sapa Fir'aun tong ngucap sapa Fir'aun inna rasulakum sak temene rasul sira kabeh allati kang ursila kang den utus sapa lati ile kemaring sira kabeh iku la majnunun iku yektine wong sing edan wong sing gendeng. Kala dawuh sapa Musa te pangeran Rabbul Masyriqi ku kang mengerani wetan wal maghribi lan pangerani kulon wa malan perkara benahuma antarane masyriq lan maghrib. Ing kuntum lamun ana sira kabeh ta'qiduna iku iso mikir sira kabeh ana usatuna wa kadzalika kaya mengkon-mengkon Rabbul Masyriq wal Maghrib. Fa aminu mongko iman sira kabeh bi lan Allah wahdahu khalis sijine Allah. Kala ngucap sapa Fir'aun li Musa maring Musa la ini takhata iktine lamun ngalap sira ilahan ing pangeran ghairi kang saliyane ingsun. La'at alam naka yektine gawe ingsun ka ing sira ketak gawe minal masjudin. Setengah saking wong-wong sing dipenjara. Karena ana apa sijnuhu apa penjarane Fir'aun sadidan banget kerase. Banget eleke, banget menakutkan ya bisu iso ngeker, iso menahan apa sijnu as-sakhsa ing wong. Dimakan ing dalam panggonan tahtal ardi kang sak ngisore bumi. Nak menjarakno wong di bawah tanah wahdahu khali sijine wong. Di penjara bawah tanah sira ora iso ningali sapa ahad wala isma'u lan ora iso ngrungokno sapa wong utawa wala ismi'u lan ora iso memperdengarkan sapa wong sing ditahan al-mahbus fi ing dalam sijen ing dalam penjara ahatan ing suci. Kala dawuh lagu maring Fir'aun sapa Musa awalau jituka bisyai'in mubin. Ana ta nek ana ingsun atafalu ana ta nglakoni sira dalika ing kono-kono kabeh walau jitu senajan ta teko ingsun ka ing sira bisyai'in perkara mubinin kang jelas burhanen tegese bukti bayinen kang jelas ala risalate ing atase kautus ingsun. Terus niki kalau terangaken dawuhe Allah teng umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampai anak uripe kepen legal ya, maksudnya urip resmi nganggo sertifikat nganggo STNK wae resmi lah.
Nak urip resmi ku cara Allah niku ngerti bukti kebenarannya Allah. Gini iki eling-eling nggih, sampeyan nak kepengin uripe halal, ya uripe sampeyan halal sah cara Allah. Niku uripe sampeyan niku ngerti bukti nak Allah niku pangerane langit napa bumi. Ora sekedar iman, roh buktine. Iku sing disebut Allah liyahlika man halaka am bayyinati wa yahya man hayya napa an bayyinah. Sing ora roh bukti kebenaranku ben nang mati ngendikane pangeran wis do mati ngono karep-karepmu nak mati-mati. Wa yahya man hayya napa am bayyinah. Sing urip ya urip mergo roh bukti kebenarane Allah Subhanahu wa taala. Ning rumono. Kabeh nabi diutus mesti ana debat kusir, debat sing sak ilmiah. Ngadepi wong sing ora ilmiah. Iku wis repot. Pertama Fir'aun pikirane nak jenenge pangeran iku barang. Nggih saeun napa? Barang. Benda tapi ora zat, benda. Sehingga dekne takoke ketika Musa cerita aku iku utusane pangeran. Lah pangeranmu jenis apa? Maksudnya emas apa perak apa watu apa kayu. Jadi emas iku nak cara nahwu niku sing ghairul akil, sesuatu sing tidak punya akal. Musa jawab Rabbus samawati wal ardi sing mengerani langit mbek bumi. Akhirnya Fir'aun guyu, maksudnya guyu itu napa alat tastami'un melecehkan. Delok le Musa cek gobloke. Ditakoki pangeran iku sangka barang apa, materine apa, kok kayu apa emas, malah jawabane sing mengerani langit apa bumi. Jadi dianggap Musa iku gak ilmiah. Musa itu sing mboten napa? Mboten ilmiah. Terus akhirnya Nabi Musa ngangge jurus kedua, pangeranku sing mengerani mbah-mbahmu dhisik. Itu semua pengawal Fir'aun hampir separuh langsung iman. Mereka lagi sadar Fir'aun lahir dari seorang manusia, putune seorang mbah, buyute seorang buyut. Kalau baleni malih, piye wae Fir'aun duwe bapak, berarti anake wong tuwa. Duwe mbah berarti anak putune mbah. Duwe buyut berarti cicite napa? Buyut. Lagi dosa sadar. Lah anak pangerane lagi lahir saiki mbah-mbahe ra di pangeran. Mergo lahire pangeran terlambat. Iku terus mbah-mbahe pangerane sapa? Mikir ini. Mulane Fir'aun terus tersinggung. Oh Musa edan. Perkarane dene ora iso bantah-bantah akhirnya debat kusir kan. Paham ya? Iku pintere Nabi disebut wa yahya man hayya napa ambayi. Mulane kados wingi sing kula terangno teng jenengan, zaman sampean rong salat duha ya wis entuk rezeki. Bareng mondok iso salat duha jare rezekimu krana duha. Lho zaman kowe rong duha ya wis duwe napa? Rezeki. Lah nek duha iki sarang-arang ae giling-gilingan nek kowe iku ndonga ning pangeran, paham ya? Aja terus muter tauhid. Paham ya? Wis ngono iku aturane ulama kira oleh bantah. Warat sampean bantah kula, Pak. Nah ora setuju ora apa-apa, misale ya ora setuju kok oleh sampean yo duwe hak ijtihad ya. Tapi nak sampean bantah kula ngawur. Wong ilmune latihan kok bantah sing wis mboten apa latihan. Dadi wis kudu ngono sumure pancen ngoten iku. Zaman sampean ro di Hizib Nasor iku yo nyatane ra mati nganti saiki. Bareng di Hizib Nasor nyongkone sampean nek saiki ora disantet wong nyongkone mergo di Hizib Nasor. Lho pancen ora ono sing nyantet. Siji paham iki. Nomor loro, zaman kowe ro di Hizib Nasor nyatane yo selamat. Tapi sakwise di Hizib Nasor nyongkomu selamat e krana Hizib Nasor. Amalane dilatih maca Hizib Nasor guling-gilingan nak wong tetanggenan ambek Allah Subhanahu wa taala. Ora kok cara hukum itu ora kok berlaku surut, ora berlaku napa? Ora kok berlaku napa? Kula nganti sakniki nggih sering, kula mboten munafik. Kula niku sering jare dukung diceluk alim terus salam templek. Tapi kula ora ngarah darane aku tuh rezeki mergo ngalim. Lah zaman aku ngalim ya di rezeki nyatane urip nganti saiki. Paham ya? Dadi ra oleh tauhid berlaku napa? Surut. Zaman kowe urung sugih ya ana sing seneng kowe, wong wedok keblondrok ya tetep ana sing seneng. Terus sause ke sugih nyangkamu bojo enem seneng kowe krana mbok cukupi. Iku nglecehno cintane bojomu. Zaman ke melarat ya wis gelem.
Tapi bareng kowe sugih seakan-akan saiki seneng mergo mbok cukupi. Lah wong ora oleh tauhid berlaku napa? Suruh. Mane kula suwun nak sampean duha wis makome iling-ilingan seneng pangeran nggih monggo. Tapi nak monggo taklek-taklekan rezeki oleh reni. Paham nggih napa? Ora oleh. Mergo tauhid nggih ngeten iki jenenge tauhid. Nak Firaun niku pangeran berarti mbah-mbah dekne tanpa napa pangeran. Kok pangerane lahire napa terlambat. Iku terus Firaun tersinggung. Mulane ora ana nabi kecuali hujjah iku pinter. Mergo musuh debat napa ku usil. Kaya Nabi Ibrahim debat mbek Namrud. Pangerane sapa him? Jare Nabi Ibrahim Rabbiyal ladzi yuhyi wa yumiit. Ya sing iso nguripno iso matekno. Jare Namrud nak ngono wae aku ora iso. Ana dua tawanan diceluk. Sing sitok dibunuh, sing sitok dibarno urip. Lho him aku mateni ya iso yo uripno. Ibrahim ra mungkin nerangno maksud saya ndak demikian. Wong sing bento kok nerangno maksud saya ndak. Paham ya? Maksud saya ndak. Ora iso Namrud kok omongi, yang sekarang hidup itu ndak kamu yang memberi nyawa, Anda ndak ikut memberi kontribusi. Ora iso wong bento. Akhirnya Nabi Ibrahim beralih ke hujah yang berbeda. Nggih. Fa inna Allaha ya'ti bisyamsi minal masyriq. Fa'ti biha minal maghrib. Tuhanku adalah yang memperjalankan matahari dari timur ke barat. Kalau Anda Tuhan coba dari barat ke timurkan. Terus fabuhital ladzi kafar. Kemudian hujahnya, argumentasinya orang kafir ini runtuh. Jadi semua nabi itu pertama itu diajari hujah. Hujah itu cara argumentasi memastikan bahwa Allah itu wujud dan Allah itu la syarika. Tapi perdebatan ini selalu tidak ilmiah karena ngadepi tiang kafir saya punya kebodohan saya akut. Paham ya? Kebodohannya pun apa? Pun akut. Lah umat Kanjeng Nabi itu umat sing dislametno saka kebodohan apa akut. Mulane Imam Asy'ari ku nate dipermalukan. Pinter-pintere wong tentang tauhid itu Imam Asy'ari nak periode ulama. Mulane wong Indonesia rata-rata disebut Ahlus Sunnah wal Jamaah ala madzhabil Asy'ariyah. Tapi kira roh kan Asy'ari wong di alamat endi kan ya ora roh. Pokoke muni madzhab napa? Asy'ari terus wong-wong anut-anut jenenge Asy'ari. Dari bakul bakso ya Asy'ari. Tukang satpam ya napa? Asy'ari semacam-macam. Sebagian ya ana sing korupsi jenenge napa? Asy'ari iki repot. Tapi awal-awale Asy'ari iku Asy'ari, Imam Junaid itu ngomong top-top tasawuf, Abdul Qasim napa? Al-Junaidi atau Imam Ghazali. Tapi wong Indonesia yang kurang ajar, jadi pinter-pinter wong Indonesia. Sampai kurang ajar ya pinter. Ana wong jenenge Abdul Qadir Al-Jilani. Jenenge Muhammad tapi belinge ra karo. Bareng beling diprotes kegeden jeneng. Lho jawabe malah enak. Ghazali kok kegeden malah ngomong jenenge Muhammad. Artinya Ghazali kok darani kegeden malah ngomong jenenge Muhammad. Tapi wong Jawa nyen ngono ya ana wong kok jenenge Abdul Qadir Jilani. Iku wong nyongkone jenenge kegeden, padahal tanggane jenenge Muhammad dari kebiasaan. Padahal Abdul Qadir bin Nabi Muhammad kan ya ora level. Tapi manusa iki ngono iku donya. Paham lho. Wis ora tak kok kenapa kok ngono wis ngono wong angel. Kula baleni malih iki. Dadi semua nabi niku diwarai argumentasi memastikan nak Tuhan Allah Subhanahu wa taala. Disebut watil ka hujjatuna atainaha Ibrahim napa? Alaqom. Narfa'u darajatim man. Hujjah ini penting. Kalau warai silsilah hujjah. Nak hujjah itu ora ana agama niki wis mati. Nggih agama iki wis mati. Mergo setiap agama niku namung butuh kalih. Kepastian argumentasina Allah niku wahidun la syarikalah. Nomor 2 kepastian nubuwah. Nggih kepastian napa? Nubuwah. Lah nubuwah ini juga punya ciri-ciri khas nubuwah. Misalnya harus zuriyahnya Ibrahim. Niku mun ruwet. Ruwete ngeten, kula wayahe geografis ya. Nabi Ibrahim tiyang Palestina, anggap mawon Palestina karena sekarang itu ya Palestina. Kalau dulu orang bilang Syam, sanggep ae tiyang Israel. Sajane pas Israel bukan Palestina. Sekarang secara negara disebut napa? Israel. Hebron itu daerah napa?
Israel, tapi aku mau Israel kan bawa sampean. Jadi semoga mau anggap baik Palestina, ya anggap baik apa? Ibrahim mau Palestina, duwe bojo jenenge Sarah. Sarah itu wayu, putrine priyayi. Sarah ini mboten ndek anak-anak mbek Nabi Ibrahim. Alhasil wala-wale cerita Nabi Ibrahim garwa malih jenenge sinten? Hajar. Di garwa Hajar, biasalah, ana maru cemburu. Sarah sumpah pokoknya kudu dipisahno bedene. Walhasil karena Ibrahim Khalilur Rahman sing Sarah didakok kota Baitul Maqdis, sing Hajar ditakdir didakok teng Baitullahil Haram ngene teng di Mekah. Mbon ngira ngono. Tenggene Mekah niku sedelalah kersane pangeran Nabi Ibrahim pas bangun Ka'bah mbek Nabi Ismail, pokoknya singkate cerita dia anak. Waktu sing didai Nabi Ibrahim niku kok ngecap. Ya waktu sing didai Nabi Ibrahim napa? Ngecap. Sekolah wali cerita generasi yang kesekian sudah sekitar beberapa turunan lebih dari 20 siswa semua kuat sangat. Ujuk-ujuk orang Nabi kok bangsa Arab. Ini ku Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim saat terusnya sampai wa adnanu bila raibin inda dawil ulumin nasabiyah ila dhabihi Ismailan nisbatuhu napa bangsa. Ada gosip rame bahwa Muhammad itu sekarang ngaku nabi. Itu orang Yahudi ingkar semua. Ingkarnya sederhana. Asal usule piye wong Arab sing bento-bento kok dadi nabi. Maca ra iso bento kok ngaku nabi. Nasabe konti asal usule piye. Akhirnya Quran turun bahwa Muhammad itu turunan Ibrahim. Bukti nak Ibrahim tahu ning Mekah fihi ayatum bayyinatum maqamun Ibrahim. Bukti nak Ibrahim pernah ning Mekah iku ana watu sing pernah dijek Ibrahim. Ini disebut makam napa? Ibrahim. Jadi makam teng mriku mboten makam kuburan tapi batu yang pernah diinjek Ibrahim. Akhirnya wong Yahudi sebagian iman ora ngono Muhammad itu mungkin nabi, mergo turunan apa? Ibrahim. Bukti nak Ibrahim nate teng Mekah niku fihi ayatum bayyinatum maqam. Yes. Ketika debat terbuka dengan orang Yahudi, orang Yahudi terprovokasi. Akhirnya enggak terkendali dia secara ilmiah. Wong pinter kaya apa, cerdas kaya apa, nek emosi iku cerdas statistike ilang. Terus muni ngene. Lah ya lemat kowe kok bangga anak turune Ibrahim. Ibrahim dhewe pengikut Musa. Wah guyu malaikat Jibril, kabeh malaikat ning langit kuwi cek gobloke wong nopo? Ya. Tadi ketika berdebat itu persyaratan perdebatan itu harus nopo ilmiah. Makanya terus namanya malaikat Jibril turun betul ayat ya ahlal kitab bilima tuhajjuna fi Ibrahim wa ma unzilatit Taurat wal Injilu illa min ba'di afala ta'qilun. Sampeyan tak dudono ya. Nabi kan urutane hum Adamun Idrisun Nuhun Mak Saleh wa Ibrahimu kullum tabak Lutun wa Ismailu Ishaqu kada Yaqubu Yusufu wa Ayyubu kada Syuaibu Harun wa Musa. Jadi Musa nganti tok Nabi Ibrahim itu terpaut sekitar 8 napa? Nabi sanggepe 8 nabi bersisir pira pokoke kacek wae. Jadi nak Nabi Ibrahim pengikut Musa padha karo kowe darani Soekarno itu ngikuti fahamnya Puan Maharani. Kira-kira. Jadi mbok walik. Jadi utawa Soekarno itu pengagum Puan atau pengagum Pramono Anung kowe diwalik lah, pokoke diwalik. Atau pengagum sapa iku sing jarang labireng iku Permati misalnya. Nah, iku pangeran malaikat itu mentertawakan orang Yahudi itu disebut ha antum haula ya hajjatum fi ma lakum bi ilmun falimatu hajuna fi ma laysa lakum bi ilm. Loh persyaratan berdebat ini harus ilmiah. Sekarang Anda sudah ada ilmiah. Kata orang Yahudi, kenapa saya ada ilmiah? Karena kamu bilang Ibrahim itu pengikut Musa, pengikut Yahudi. Padahal orang tahu semua nasabnya Yahudi itu Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Kalau baleni malih ya, melane wong kudu hafal nasab. Nasab wong Yahudi Yahuda di bapak jenenge Yakub. Yakub di bapak jenenge Ishak. Ishak di bapak jenenge Ibrahim. Terus jarene Ibrahim pengikut Yahudi, berarti kan kayak Soekarno anut anak Puan Maharani. Wes gak ilmiah blas. Mulane dinyek Quran sekarang perdebatan itu sudah ada ilmiah. Bagaimana mungkin kamu bilang Ibrahim pengikut apa? Yahudi atau pengikut Musa? Padahal Taurat atau Injil turun dari sausé Ibrahim. Disebut wa ma unzilatit Tauratu wal Injilu
illa min ba'di. Mulane kira ngelem Nabi Muhammad senajan to kowe yakin Nabi Sayyidul Anbiya aja berlebihan muni Ibrahim pengikut Muhammad kok tetep aneh. Wis piye-piye meskipun Nabi Sayyidul Awwalin wal Akhirin tetep kowe nganut adit tabi millata Ibrahim apa Hanifah bahwa Muhammad itu pengikut Ibrahim. Kira apa protes? Afdhalul Anbiya dianut sing rapati afdhal ae malah ruwet ngurus piye-piye dhisik Nabi napa Ibrahim kok malah keruwetan kaya wong Yahudi darani Ibrahim pengikut Musa, paham ya? Menengah iki anut aku ae paham iku. Paham ya maksud? Paham ya? Mergo nek kowe muni ngono padha karo kados wau Yahuda iku ben Yakub. Yakub di bapak jenenge Ishak. Ishak di bapak jenenge Ibrahim. Bareng debat kalah jare wong Yahudi Ibrahim pun pengikut Yahuda atau pengikut Musa. Wong Yahuda iku putu buyut gitu. Yahuda bin Yakub bin Ishak bin menang akhirnya orang Yahudi menang sebagian Islam mereka ngakoni nak kenabiane Muhammad itu nganggo hujah sing bayyinah lan disebut kul inni ala bayyinatin mir rabbi wa kadzabtum bi aku wis jelas nabi buktine jelas tapi kita tetep ra iman saiki wong paling ra seneng ro sejarah ro bayyinah kowe maca waqiah rezekine akeh nak maca Yasin wonge cepet mati. Sing ra seneng darani bid'ah, sing seneng ra karepe. Lha iku innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Wis ora padha-padha, ora ono bluntrungane tapi gegere gak karuan. Nek debat yo padha wong alime, engko padha menenge, mergo padha pahame. Kulo sering ketemu ulama Wahabi, sering ketemu wis macam-macam. Asal padha alime wis meneng ae. Wis piye wong padha roh asal usule. Daripada debat kusir semeneng. Nah, wongnya materialistik di bangsa orang yang bayari semeneng. Tapi ini ilmiah, nggih kula warai iki agama iki digawa nganggo ilmu. Liyahlika man halaka am bayyinati wa yahya man hayya am bayyinah. Nek kepen uripem disangka pangeran ku roh tenan nek Allah iku subhanahu wa taala pangeran napa? Nah carane roh lewat dalil. Ya lewat napa? Kanjeng Nabi yo nabi tenan, carane roh nggih liwat. Masuk dari ini mulane sing aran berjanji tiyang alim tenan. Pertama dia ngarang berjanji itu cerita silsilah nasabe Nabi wa ba'du fa aqulu wa Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib. Wasmuhu Syaibatul Hamdi humidat fi salihus saniya. Ibnu Yasin sampai terus wasmuhu Kusayyun summiya bi Kusayy li taqasi fi biladi qudaatul wasiyatus wa ma faqahu kinanyun kama janaha ilail katsiru war. Terus diterusno. Nanti untuk Sayyid Adnan. Bareng untuk Sayyid Adnan disebut wa adnanu bila raibin inda dzawil ulumin nasabiyah ila dzabihi Ismaila nisbatuhu. Mergo wong Yahudi nyong Muhammad problemnya nasabe untuk endi? Mau nang tunggu lama kan repot. Nah, iku mulane didudono silsilah. Ternyata silsilah itu Nabi sinten? Ibrahim. Bareng tok Nabi Ibrahim wong Yahudi tersinggung akhirnya diwalik emosi jarene Nabi Ibrahim ya pengikut Yahudi ya pengikut Musa ayo ada wong Yahudi ku babae jenenge Yahuda bin Yakub bin Ishak lah ya wong buyute kok jare anut cicite wong menangi wae ora disebut watil ka hujjatuna atainaha Ibrahim napa ala qaumi narfa'u darajatim manas jadi kabeh nabi ngalami debat kusir. Kanjeng Nabi Muhammad nggih nate ngalami debat mbek tiyang Yahudi. Kula bolak-balik cerita teng ngaji mriki. Wong Yahudi ku pinter-pinter, seneng mempermalukan Nabi Muhammad. Suatu saat Nabi Muhammad ngendikan la adwa wala tiyarata wala hamma, ora ana penyakit menular. Ngendikane di depan umum nah. Wong Yahudi seneng kali ini kena Muhammad. Dan nek nyebut Muhammad itu sahib hukum. Dan agar ketemu Ali Abu Bakar sahib hukum kali ini mesti keliru. Akhirnya ana unta budiken dijejer unta waras, sak kandheng budiken kabeh. Semeneng wong Yahudi, Muhammad dipanggil depan umum, ya Muhammad teori Anda salah. Ini unta waras kabeh tak jejer sing budiken kabeh. Berarti teori Anda enggak ada penyakit menular itu salah. Nabi Muhammad wong nabi serawuh di depan itu spontan Nabi ngendikan, "Fama yujaribul awal." Sing budiken pertama ketularan sapa? Jadi nyongkone wong Yahudi kan diskusi ke yang ketularan, untuk kedua, ketiga, keempat sing ketularan. Ternyata Nabi didatangkan mau dipermalukan. Lho iki mat buktine ketularan. Kata Anda tidak ada penyakit
menular. Terus Nabi langsung menunjuk unta yang pertama gudikan, fama yujaribul awal. Sing unta pertama gudikan ketularan sopo. Lha iku asli mat, ya maksudku ya sing iku. Dadi wong Yahudi mon nyongkone Kanjeng Nabi wis entek ilmune gara-gara mulane kira dibela dadi nabi kira-kira ya ora iso kira-kira ya ora iso. Paham ya, terus kena apa Nabi Musa itu pinter, jadi nyifati Allah pengerane langit bumi ora pati mandi ning arepe Firaun. Tapi disifati yang lebih sederhana, pengeran itu sapa? Saya mengerani buyut-buyutmu, malah Firaun kalah. Perkarane logikane, nak Firaun anak seorang bapak, putu seorang mbah, cicit seorang buyut, berarti zaman buyut ora ono pengeran. Mergo pengerane lahir napa? Terlambat. Mulane tersinggung Firaun. Ketika Nabi Musa nyifati Allah itu Rabbukum wa Rabbu abaikum. Dia paham ya, mulane nek tegene ilmu hakikat niku sing marai wong ngingkari baas iku ora nyifati pangeran, tapi nyifati makhluk. Jadi misalnya ngeten, kula warai carane tauhid ulama-ulama sing pun usul. Aku iki bahak iku manusa. Terus wong berhubung kula wis manusa dadi manusa wis suwi, darane aku iso urip mergo ana oksigen. Darane aku iso urip mergo ora tertimbun tanah. Memang secara lahir misalnya aku tertimbun tanah ya mati tenan, cara ora ana oksigen ya mati tenan. Gara-gara sekian kejadian terus orang bodoh menyimpulkan bahwa manusia itu tidak akan menjadi manusia lagi saat menjadi debu. Aidza mitna wa kunna turaba wa idzaman inna napa lapabusu. Nah cara wong kafir sing kedua mayuhil idzama wa hiya ramim. Bagaimana mungkin itu kan nyata itu wong kafir musyrik nggawa tulang belulang sudah membiru diremes, bareng diremes disawurna raine Kanjeng Nabi. Mat mosok ngene sok ben dadi wong meneh. Karena mensifati makhluk. Nah, menurut Rasulullah dan diikuti semua ulama, supaya kamu percaya hari kebangkitan itu begini. Saat sekarang Anda hidup, itu apa tahu alasannya kenapa Anda sekarang masih hidup? Apa ikut Anda menciptakan kehidupan Anda? Kowe roh carane kowe kok urip. Jek kowe tak takoki, kenapa kowe urip? Mergo di nyawa. Saiki nyawa iku kenapa kok iso nguripno? Terus tekane kon ndi tanggal piro? Saiki manggon ndi? Kan ora iso kabeh. Nah, kita itu mau iman huwa yuhyi wa yumit. Allah iku zat sing maringi urip. Zaman aku urip ya ora roh carane urip. Sok ben zaman aku dadi lemah ya ora roh carane urip. Dadi carane urip ya ora roh carane mati. Ya ora roh. Ya seben terserah nak Allah yuhyi wa yumit. Dadi wong anggere nyifati Allah ya wis. Dadi nganti uripem saiki ku kowe ya ora roh sebab. Mok iso darani berkurip mergo duwe napa? Nyawa. Tapi kan ya ora roh nyawane manggon ndi, saiki ning ndi. Amane wong Islam kan nglatih wa yuhyi napa? Wa yuhyi wa. Mane kabeh ulama ndawakaken sebut ini ku Allah niku gadah asmaul husna, terus kowe nak ndonga iku nganggo asmaul husna. Jadi misalnya kowe nyifati Allah ya Razzaq, zat sing maringi rezeki. Kowe ora usah mikir bisnis lagi prospek. Secara teori meyakinkan berarti saya akan dapat uang. Tapi nak lagi dekor sawah aras-arasan utang kae kabeh jatuh tempo seakan-akan ra bakal untuk rezeki ora untuk tenan wong ora iso nyifati Allah ya Razzaq. Sebetulnya ini faktor yang enggak penting semua. Kelemahan ya iso dadi kuat nek Allah ngersakno, kekuatan menjadi lemah nek Allah melemah. Paham ya terus tak latih dadi urip. Kula nganti sakniki ya ora roh, nek apa udarane urip ya ora roh. Sebab urip apa ya ora roh. Lane jare Sidina Ali kira aku pengen roh nak kowe makhluk. Apa kowe hal anta maujudun bimasyiati am bimasyiatik. Dadi Nabi Sayyidina Ali tadi debat dengan wong ateis bahwa manusia itu ingin menentukan dirinya sendiri. Sayyidina Ali tanya, fa antal an maujudun bimasyiatika am bimasyiati. Sekarang tanggal lahir Anda yang menentukan untuk Anda atau Allah? Ya Allah, saya sendiri tidak ikut terlibat menentukan tanggal kelahiran saya. Kowe di bapak iku sing nentokno Allah apa kowe dhewe? Nah, kowe dhewe kan milih bapak presiden, apa di bapak ra jelas. Utawa ning dunia kiai milih dadi anak kiai gede timbang anak kiai sing ora jelas. Saiki kowe milih bapak apa Allah sing milihno bapak? Ya apa pokoke aku ora melok. Lah ya kowe tanggal lahir ya ora melok nentokno. Bapak ya ora melok. Kok terus kowe nganggep iso nentokno iku piye?
Akhire wong iku taslim nak pancen dunya iku namung kita sedanten namung napa? Makhluk. Lah wong nek iman ngoten niku oleh urip resmi disahno pangeran mergo dawuh Allah liyahlika man halaka am bayyinati wa yahya man hayya napa am bayyinah. Sing oleh urip iku wong sing roh bukti bayyinah kebenarane Allah Subhanahu. Lha iku mate Kanjeng Nabi sawise dididik Nabi ngantos ila yaumil kiamah. Mbok goblok kaya apa? Mesti goblok banget lah. Iku bangsa pangeran iku Allah iku pinter. Wis rapati salat lah pokoke tetep roh nek Allah iku pangeran. Nggih, mulane wong ra salat lah ger tauhide bener iso ben neraka ya suwi lah tetep sampeyan mlebu swarga. Tanggale ra jelas taune kira apa ra jelas. Jadi kalau nanti mau teng kitab Imam Asy'ari itu kan pernah berpendapat wong itu imane kuat nak bil adillah. Dia punya logika kuat bahwa Allah itu wujud. Terus beliau mencontohkan satu ilmu mantek sing jelimet. Itu masyhur kan al-alam mutaghayyir wa kullu mutaghayyir hadis. La budda mim muhdis. Alam ku rubah. Nah ana rubah berarti ana sing rubah. Nah ana sing rubah berarti alam ku mak ruwet. Ruwet terus dia didebat. Kalau orang menemukan Allah lewat perdebatan begitu, lalu imannya orang-orang desa itu piye? Carane ra Allah piye ora iso duwe logika tertata kayak Anda. Walhasil survei di pedalaman kampung-kampung. Sora kene mbone Gunung Kidul, mbone iki sing betuwi-betuwi niku. Wong desa-desa ditakoki ternyata luwih cerdas timbang bayangannya Imam Asy'ari. Ya Arabi bima arafta rabbak. Kowe kok roh nak pangeran ana iku buktine apa? Wonge miso-miso. Jawabe nak al-ba'ratu tadullu 'alal ba'ir. Angger ana tletong ya ana sapine. Jawabe sederhana. Wa asarul aqdam yadullu 'alal masir. Angger ana tipake delamaan berarti ana sing bar liwat. Artinya ana makhluk berarti ana boleh. Jadi contohnya gampang angger ana tletong ana sapine. Angger ana tipak delamaan ana sing bar liwat. Iki disebut al-ba'ratu tadullu 'alal ba'ir wa atharul aqdam yadullu 'alal masir. Dari Imam Asy'ari wis meniku cukup. Iku wis dianggap iso napa? Iso napa? Mikir. Sesuai wong modern engkek mau muni sap. Letong ana sapine terus munine nek ana sebab ana musabib. Wis rada modern ya, kira ana sebab. Sesuai modern meneh mergo kuliah dene dokter kan isin muni sebab darani kausa prima mbor sak uni-unine pokoke walhasil akhire pokoke maknane muni kuwae paham. Sana sing kiai muni musabbibul asbab. Sing engke-engke muni kausa napa prima. Lah sing wis desa-desa gak ana tletong. Walhasil itu tapi intine padha. Intine padha nak alam iki ra berdiri napa? Paham ya, jadi umat Kanjeng Nabi diselametno sangka sesate kaum napa sih. Ya sembo delalah. Ya napa delalah. Mane umat Nabi disebut khairul ummah, pinter-pintere napa kok kabeh. Ya tak warai ben sampean bangga dadi umat Kanjeng Nabi ya. Kabeh umat iku ditunggoni Nabi ini. Ya iku zaman Nabi ini sugeng ya do murtad, apa meneh sawise kapundhut. Sawise kapundhut kecelakaan rati mau murtad. Kelirune kebablas. Contohnya penggemar Nabi Isa, zaman ditunggoni nuduh Isa ku anak zina. Ana sing darani anake pangeran. Dadi tuduhane ku elek kabeh. Nuduh anak zina, nabi ku anak zina yo elek, nuduh anak pangeran. Wong nabi kabeh di ajaran pangeran raja anak malah dene. Darani anake. Dadi sumpah Nabi Isa itu. Bareng dekne kapundhut beratus-ratus tahun malah diarani anake pangeran. Ana sing darani Trinitas, ana sing darani Hulul. Pokoke pangeran utawa anake pangeran. Keliru kabeh pengikut Isa. Nabi Muhammad wis kapundhut wis intaqala ila rafiqil a'la nganti kiamat wong Islam ora ana sing tauhid salah. Ya paling nyerempet-nyerempet percaya keresake sithik-sithik ngoten lho. Nek sing ekstrem darani syirik, nek sing ora ekstrem darani budaya ngono wae. Tapi padha nyerempete ngono. Tapi ora ngarah nek tauhid jeblok mboten ngarah, tak jamin. Mergo iku dilindungi ummati ummatun marhumah. Ya ummati umatun. Mergo misale wong sing ngultusno keris, wah keris iki mandi, aku nak di keris iki selamat saka bebaya. Barang keris dibanting, mau aja banting mari pecah.
Lho lan ndekne darani keris kuwatir pecah kan ya darani keris ini lemah juga kan. Angger suro dilapi dikei jeruk. Kenapa bapak kei minyak? Engko ora gereng Gus. Alhamdulillah kok isih yakin kerise napa gereng. Berarti ora yakin pangeran kan wong darani kerise napa gereng. Ya alhamdulillah nyifati kerise gereng barang wedi rusak barang. Berarti kan enggak kultus berlebihan wong nyatane nyifati iso. Iso napa? Dadi rasa barani sira wong dekne ya ngelecehno kerise iso gereng. Paham ya? Cara kula lho sampeyan ora usah kudu pendapat be kula. Ya soe aja arani sira ngono jajal lek wis. Kenapa mbok ubah? Wong mboten kula rumah rusak terus. Kula yo bolak-balik survei tak takon. Lah kok jenengan wedi rusak jare keris niki sekti. Sekti ra sekti kok nek dibaro tetep rusak. Wah, ya alhamdulillah kok iso nyifati kerise rusak. Kok diake andalan ngono. Dakok jeding sembarangan. Kok iku ilang dicolongmu. Barang sekti diwudi dicolong. Ya, alhamdulillah jek nyifati akike iso dicolong. Oh, berarti lemah. Berarti napa? Berarti napa? Lemah. Lah nek nyifati makhluk lemah berarti orang pati sirik maksudnya wong bisa darani lemah. Iya ngono. Jadi mati Nabi dijogo. Mergo mati Nabi carane nyimani Allah niku pun bener. Mulane ketika Nabi inna syaitana qad ya'isa ayya'budahun nas. Niku disebut teng hadis sahih. Fa wa la akhafu an tusyriku bihi syai'an. Aku ora kuwatir sakwise aku gak ana umatku dadi musyrik. Sing tak kuwatir iku berebutan pangkat donya terus saling membunuh. Nah, saiki sampean takoki wong Syiah pangerane sapa? Allah. Wong NU Muhammadiyah ya Allah, Wahabi Allah. Apa kira cocok wis ganti pangerane wis ra cocok kok. Wah, akhire yo ngono sing ahli sunnah donga ya Allah, semoga bumi ini buminya ahli sunnah wal jamaah. Wong Wahabi nak donga ya Allah, faham salafi ini engkau abadikan di bumi engkau. Sampai ana khurafat dan bid'ah. Ya Allah, hasbunallah wa ni'mal wakil. Engko musuhe dongane ngono, ya Allah, bebaskan bumi kami dari faham Wahabi. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Kok wae itu ngomong. Iku setan bingung iki piye kok tau kita gak rusak kabeh. Mergo kabeh ngandalo Allah Subhanahu wa taala. Pusing setan. Paham? Iku wis dawuh Nabi, setan wis putus asa ning umatku ape musyrikno Allah. Akhirnya diprovokasi konflik lewat seneng pangkat, seneng wong wedok, seneng dunya. Nah, iku ora umat Islam to, bangsa demi wong wedok pangkat dunia, wong kafir ya tukaran. Dadi enteng coba bersama, Pak. Itu ndak kita to, mereka pun urusan wedokan harta tahta wanita wis sama. Kembarane kathah, paham nggih? Ora kiai ra wong saleh padha wae nek coba ngoten kan biasa. Aman lah cara wong nawa aman. Paham ya terus tiang sing anti paham tertentu ya wasilahe dungane Allah Subhanahu wa taala. Sing iku ya tuh ya Allah hilangkan khurafat dan bid'ah dari bumi Indonesia. Sing ahli sunnah itu ngene ya Allah hilangkan paham. Semuanya tuh kan, iku nak mustajab kabeh piye ra ono ora usah takok. Kowe ora usah takok. Lalu sikapnya Allah gimana Gus? Ora takok. Pangeran jemput takon. Nah ya kepen. Pangeran ya alumaya asau pangeran Allah. Lalu Allah gimana? Ngambil sikap gimana lho? Pangeran la isalu amma yafalu wa hum la bisalun. Pangeran ra iso mbok takoki. Malah takok. Sikapnya Allah gimana? Lho makhluk kok ora ngajar takok sikape. Oh iya, malah ra karo-karo. Ya mergo umat Nabi sing goblok kelan iku carane di tauhid iku bener. Ngene ketika Nabi aku ora kuwatir umatku iku musyrik. Kesause ditugoni Kanjeng Nabi, ditugoni sahabat, ditugoni ulama niku kabeh diajari Allah mukhalafatul lil hawadisi. Allah sing qadim sing dhisik. Wong paling percaya kerelah mbok takoki kris iki gaweane sapa empu gandring. Berarti ana ngawitane. Angger ana kawitane ya ana guri. Lah Allah sing qadim sing ora ana kawitane. Keris ana kawitane mung iso nyebut empune alhamdulillah kok jenengan muni ana empune berarti ana kawitane. Nek ana kawitane berarti ora penge. Ora penge. Nek kula seneng nek wonten tiyang mbah keris saged takoki ini mboten kula rawat rusak Gus alhamdulillah. Ijazifati barang anti kemuni rusak. Berarti melecehkan kan?
Kalau melecehkan makhluk berarti bagus. Napa melecehkan makhluk berarti napa? Bagus. Sing repot nek gak melecehno blas. Oh iki barang abadi. Ilanglah balik nah bar saya kira sebenarnya. Parah itu sarap nah niku mun gak bari nomor. Kula ra ngukumi musyrik sarap ngono ae wis. Sarap wis parah niku. Pun geleng-geleng terus kabeh nabi diutus ngantos ulama niku marisi napa watil kahujjatuna atainaha Ibrahim napa ala qaumi. Dadi kula suwun sing ngaji kula sing seneng kula kudu terlatih argumentasi sing dadekno li ilahi kalimatillah disebut napa qul falillahil hujjatul baligha. Mergo pancen Allah pinter tenan jen pangeran ora iso dilawan. Kula nu gadah kitab kathah. Kulo nu gadah kitab dokumen dialeke pangeran mbek para kekasih. Nah mbek wong kafir kan karwan gak level. Ambek kekasih pinter-pinteran. Iki pangeran cek pinter tenan. Maksudnya kagum lho. Nggih sederhana. Nabi Ibrahim Pak Khalilur Rahman badhe kabudut. Jadi Nabi Ibrahim zaman sugeng ngerti nek dekne gelare itu napa? Khalilur Rahman. Khalil itu nak diterjemah iku kekasih pangeran. Nggih. Khalil itu kanca sing wis intim, sangat dekat. Mulane wong Arab nak darani napa nyuwun sewu napa tusuk gigi. Iku bahasa Arabe takhlilus sinni. Apa ning sela-selane napa gigi. Dadi khullah maknane sela-sela. Maknane sela-sela iku ning atine Ibrahim maknane napa Allah. Wis khullah wis. Mulane disebut dina kiamat tu la khullatu wala syafa'a. Ora ana napa kekasih. Lah Nabi Ibrahim jenenge Khalilur Rahman, banget parke mbek pangeran. Suatu saat malaikat Israel itu datang. Ya Khalilur Rahman, saya diutus Allah yang Khalil Anda, yang kekasih Anda supaya mencabut nyawa Anda. Ngamuk Nabi Ibrahim. Harra'aita khalilan yusi'u khalilah, harra'aita khalilan yumitu khalilah. Nabi Ibrahim cara sakniki merajang cara bahasa Indonesia. Kowe roh tak Israel, ana kekasih kok mateni pacare, ana kekasih kok mateni sing dikasihi. Karepe ku piye? Ora keliru, perintahmu keliru mesti. Keliru kowe keliru. Dagang Israel yang salah tangkap maksudnya. Oh Israel ora tau sekolah, ora tau debat. Pancen malaikat kabeh ora tau napa? Sekolah. Nah, sekolah malah repot. Entek kabeh dosane. Mau Israel kok apa? Gak dilulusno ya. Akhirnya malaikat Israel balik ning langit. Balik sebuti Gusti kata Ibrahim hal ra'aita khalilan yumitu khalilah hal ra'aita khalilan yusi'u khalilah. Jare dawuh Allah kandhani Ibrahim hal ra'aita khalilan la yuhibbu ayyal khalilah. Kandhani Ibrahim kowe tumu ana kekasih ora kepen ketemu sing dikasih. Wah meriah Ibrahim. Iku ya Khalilur Rahman Ibrahim jarene Allah iku ana tak kekasih sing ra siap ketemu sing dikasih. Masyaallah wis mati lagi. Jadi Allah itu dalam kitab-kitab dialek. Wis ketok pinter. Lah iku hujjah sing kanggo wong kafir ya ana, hujjahe Allah ngadepi para nabine. Ya ana. Masuk Nabi Musa nate lunga mlaku-mlaku terus lenden ning wit dicokot semut sitok. Ngeten ceritane. Walhasil Nabi Musa ngalami Nabi Musa napa sinten, tapi rata-rata lama dari Nabi Musa. Ana banjir gitu terus sing saleh sing dolim kena kabeh, ana gempa ya kena kabeh, wae anggere ana musibah saleh toleh kena kabeh, saleh dolim kena kabeh. Bahasa Arab fusau saleh mek toleh iki saleh wae toleh iku beling saleh mek napa? Toleh. Toleh iku balelon itu napa? Walhasil protes Nabi Musa, "Sepundi to Gusti? Nak gawe azabku pilah-pilah dong, yang dolim kena, yang soleh tidak kena. Jadi proporsional, gremeng. Bar gremeng keselan selenden yang wit. Walhasil selenden, dia ini dicopot semut sitok, rangkang cara mriki. Ngamuk sak omah diobong kabeh. Bareng diobong kabeh, Nabi Musa takoki pangeran. Ya Musa halana namlatan wahida. Sing nyopot sitok, sing diobong sitok. Jawabin aku, lu jawab toh Gusti. Yo, saya rasa raja, yo raja jawab saya pokoknya ngono. Jadi dicopot kerangkang sitok.
Jopo kabeh. Jare pangeran, sa mestine iku ya sita wae sing nyapa. Sepanjang Allah gak ada sunnah, nak ana musibah kena kabeh. Lah kok sing saleh matine dianggap syahid, sing ora saleh dianggap sangit, dianggap dolim. Malane ngendikane pangeran wattaqu fitnatal la tusibannal ladzina zalamu minkum khassa. Sebenarnya ana fitnah ana coba iku sing saleh lah napa kan. Itu no gampang ya, misalnya kados nyuwun sewu, kados gempa, kados banjir, kados musibah. Kabeh wali rawani ndonga supaya musibah iku ilang. Karena ketika ora ana gempa, misalnya ora ana banjir, ana wali ndonga, Gusti supaya ndak ada banjir, ndak ada musibah. Masalahnya nek ana musibah sing maksiat yo tenang, sing selingkuh yo tenang, sing dandutan purna yo tenang. Artinya kalau ndak ada musibah yo dadi tenange maksiat. Tapi nek ana musibah terus sing Jumatan yo wedi perkara gempa, sing ngaji yo wedi, sing lagi itikaf yo wedi. Tapi kan satu-satu sing maksiat yo wedi, sing taat yo wedi. Lah nek cara ilmu tasawuf gak masalah wedine wong taat dadekno ngrasa apese terus balik Allah ja'illallah wa dzannu alla malja'a minallahi illa sing wong dolim muni waduh-waduh gak nyebut pangeran. Iki tambah doko pangeran mergo muni waduh-waduh gak nyebut ya Allah, sing saleh tambah parek pangeran. Paham nggih? Mulane aja sithik-sithik ono solusine kudu ndonga. Kita ora ora kersane pangeran. Sampeyan delok misale ana kurang udan. Wong saleh bayang udan digo wudu, masjid piye nek ora ana banyu ora ana kon wudu. Wong dolim kurang ajar. Banyu digo kolam renang, do katokan cekak ora salat. Banyu digo kolam renang. Piye iki jajan? Iku yo merbanyu. Lah nek malaikat mempertimbangkan iku, tak kei banyu digo jelas. Tapi nek ora banyu sing saleh ra wudu tenan. Tapi nek banyu akeh sing dolim yo renang tenang. Terus kowe takon nek, lalu sikap Tuhan gimana gitu? Setengahnya kok takon sikap Tuhan. Ya pokoknya hisab iku somben ning akhirat, agar penggunaane salah dihisab, penggunaane benar. Gak dihisab, senengane kok merovokasi. Ora ono. Dan sesuai gak takok. Gusti, kalau hujan kenapa kok di laut juga? Untuk apa hujan jatuh di laut? Repot. Sesuai fungsinya apa Gusti hujan yang jatuh? Kita. So akhirnya ilmuwan teliti. Walhasil susi di penemuan. Tapi piye-piye tetap makso. Tetap nopo? Iya rasa ngono. Pokoke nek asal ijek ning donya iku amal saleh wis walese teng akhirat. Mulane agama iki limangkan ayarjuwa wal yaumal akhir. Agama iku ukurane ya wong iman sok ben ana yaumul kena ning donya aku padha. Wong sing duha nak sugih ya sugih, sing ra tau duha Cina-Cina sugih gitu. Nggih napa sugih. Wong bedina duha kebodhon ya akeh, sing ra tau duha ra kebodhon. Akeh. Wong ning donya cek gak jelas disebut watil kal ayyam mudabiluha bainan. Asal cek ning donya iku unda-undi sing saleh sing dolim napa? Unda-undi. Lah soben ning akhirat aki wong saleh bertahta tenan. Ketika wong dolim doning neraka, wong saleh wis pesta widadari macam-macam. Golek model piye wae. Ning donya sing saleh meriang. Milih rawani wedi maksiat, duwe ra duwe macam-macam. Wayah sing halal wedi bojo loro, wong saleh ning donya ku loro. Sing halal wedi, sing dosa wedi. Ya halal wayah ben wedi. Maksiat wedi. Ana sing gelem yo elek. Wah, kaya wong saleh ning donya ku loro. Tapi sampai ning akhirat jare widadarine ku pira jenenge? Gak kabare, Bro. Pira? 70. Oh, akeh. Wah, akeh banget. Mulane bener Salman Al-Farisi. Salman Al-Farisi udah di khalifah. Dia jadi gubernur Basrah zaman riyen ditakoki. Mbah Salman terus saiki dene kan kok mboten syukuran, sebenarnya ana swarga syukuran. Saiki ora jelas masa depan. Lan iku lho nganti saiki jarang syukuran niru Salman Al-Farisi. Sebenarnya aku syukuran yen nang swarga tak udah. Mergo Salman Al-Farisi laku-laku diundang ya karimah kaum wong terhormat. Siapa dene? Rene contak kandhani. In dakhaltul jannah fa ana karim wa in dakhaltun nar fa ana laim.
Oh, sampeyan nek aku mlebu swarga lagi undang ya Karim. Nabi aku sampeyan nak mlebu neraka undang ya Laim. Harusnya orang Islam itu ukurannya akhirat. Aku mlebu swarga berarti Karim, orang terhormat. Mlebu neraka berarti Laim. Panggilan iku sampeyan jenenge tunda sik panggilan iku sampeyan aku mlebu swarga. Namun saiki selalu akhirat. Surah akhirat ubi yang kerentunya mulya wis mletene ra karo. Surah akhirat blas surah akhirat. Padahal Nabi nak ngendikan sing diulang-ulang mangka na yu'minu billahi wal yaumil akhir. Jadi kudune sampeyan ora perlu merasa melarat saiki. Melarat tenan nek sembun neraka iku. Ya ora usah ngrasa sugih-sugih tenan ya nek wis swarga. Mun dunya bojo sitok kereng kok ngrasa sugih-sugih apa. Umpama ayu ya sitok, menelek gede. Wah, dan swarga. Bojo jare piro kan? Iku sing Islam biasa kan yo. Lho artinya Nabi Sulaiman dikai 70 ora gelem protes mesti. Gusti zaman di dunia saja punya 1000 masa di surga. Lho iya secara Sulaiman dikai 70 jelas gak gelem kan? Masa Gusti ini surga kelas VIP saat di dunia saja punya 1000 masa di akhirat turun. Eleng-eleng dawuh Salman Al Farisi, in dakhalul jannah fa ana karim, wa in dakhaltun nar fa ana laim. Mengane kula jare ning dunya kula kecelok wong alim mulya lah teng dunya nggih biasa mawon. Mungkin ben enteni syukuran kula mungkin itu. Semanten ngoten. Wis ning dunya syukuran sak kadare, penting ora usah utang-utang ya tapi syukuran sak kadare misale. Persepsine rugen ya ora apa-apa syukuran sak kadare. Tapi nak bojone ayu ora apa-apa gedhen kan. Syukuran ben wong roh kabeh. Istri siapa? Paham ya terus kulinakno wae kula pesen teng jenengan dawuh Allah niku sing halal urip, ya artine sing urip untuk ridane Allah niku sing uripe ambayina liyahlika man halaka ambayinatim wa yahya man hayya napa ambayina. Jadi sing oleh urip untuk ridane Allah iku sing urip ngerti bukti ayat-ayate pangeran. Piye-piye ning donya kowe digawe urip ku ben roh ayat-ayate pangeran. Rasul kabeh diutus ya yasu alaihim ayatika wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah. Saiki wong urip ora ora ayat-ayate pangeran. Ana udan terus pikirane alhamdulillah iso panen, ora ana udan ora panen. Sakjane nek Islam tenan ana udan iku bukti rahmate Allah. Ora ana udan ya bukti dijayane Allah. Ora pikiran pertama itu mesti dagangane. Misalnya ana bakul es kok terus udan, Masya Allah mate. Wah, jadi Allah itu nomor 13 ngono ae. Pokoke nomor 1 iku arep-arep udan ya eling sawahe. Wedi panas ya wedi sawah. Nah cara wong sing ulama tenan iki paling gak ya meskipun ra selalu mikir ana udan bukti rahmati Allah. Ana panas bukti dijayane Allah. Mulane jare hikam nak ngandani mata aqtaka asyhadaka birra wa mata mana'aka asyhadaka qahra. Kalau kamu minta dan Allah memberi, Allah ingin menunjukkan bahwa dia zat yang baik. Kalau kamu minta dan Allah tidak memberi, Allah ingin menunjukkan bahwa dia zat yang dikjaya dan kamu lemah sehingga tidak bisa mengatur kehendak Allah. Fafikul dan huwa muta'arifun ilaika, di semua ini Allah memperkenalkan zatnya. Yaiku kowe syukur utawa tawadhu. Nak dikai syukur, nak ra dikai tawadhu. Mestine pas ra dikai kan Gusti manjen kula menungso. Manjen gadane jenengan, mboten jenengan sukani ki hak jenengan, manjen mboten gadan kula. Manjen kula dhaif Gusti kula lemah. Wis Allah sakake dhewe. Wah. Wis ngono ae. Dadi kowe kok ditetir di bojo ayu berarti Allah ngetokno apike. Nek di bojo elek, Allah ngetokno dikjaya. Sampai wong sing duwe selera dipaksa makan yang tidak seleranya. Lah iki ajarane paham ya? Kayak kabeh sing ngaji niki di selera makan enak orang kaya kan. Di selera mobil mewah dipaksa numpak ontel alhamdulillah. Mergo roh dijayane Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi mata a'toka asyadaka birroh wa mata mana'aka asyadaka qah. Kalau Allah memberi kamu, Allah ingin memperkenalkan bahwa dirinya adalah zat yang baik.
Kalau sedang tidak memberi, Allah ingin mengenalkan bahwa dirinya adalah zat sing al-jabbarul mutakabbir. Enggak bisa diintervensi, enggak bisa diatur, enggak bisa dirayu. Kowe kudune bangga, alhamdulillah Gusti, engkau macam zat sing tok, enggak kena dirayu, enggak kena diintervensi. Tanya tidak lucu, saya makhluk kok mengintervensi Anda. Lah nang ngono wali tenan kowe. Jos tenan, parek pangeran tenan. Ini aja ngene-ngene wae, ya ngene-ngene wae. Makome ya ngene-ngene wae. Tapi tenang ae Bu Swarga fadole, ora usah cilik ati Bu Swarga napa. Fadole wong tira-tirullah dilebokno wae mergo fadole napa. Jadi niku dawuh ulama-ulama sampeyan harus pegang ya kula suwun urip niku liyah likaman halaka am bayyinatin wa yahya man hayya am bayyinatin. Lalu sebagian ayat nyebut ya ayyuhalladzina amanu istajibu lillahi walir rasul idza ta'akum lima yuhyikum. Allah mbek rasul niku tujuane ngongkon rasul itu mengajak mereka berpikir yang menjadikan mereka hidup. Mesti hidup kowe urip roh kekuasaane Allah. Lah nek urip trimo nyon sewu bahasa kasare ulai kakal anami balum atut nak udan akeh seneng. Jadi ketek-ketek ora perlu metu palas mergo makanan tercukupi. Tapi nak makanan ora tercukupi pelayan. Terus wong ngamati, kenapa hewan satwa do keluar? Karena di sana ada makan. Mulane anggere wong ora ora pangeran nyebut walladzina kafaru yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulun. Wong kafir iku ora tau mikir Allah, pokoke anggere seneng ya mangan, nek ora seneng sumpek. Wong Islam ora oleh ngono. Wong Islam misalnya lagi radi duwe masalah akeh Gusti cek lemah kula sing kuwasa namung jeneng. Nah, pancen saene kula sugih nggih paringi sugih, nak saene melarat nggih ampun lami-lami. Terus meneh iki mun nami Gusti wong melarat ku mulai mbah kula. Mulai bapak kulane ampun lami napa sang. Ampun pantese diwerani nggih monggo napa. Ya ngono ae mun. Lah nek pantese terus nggih paringi kekuatan terus. Terus hasbunallah wa ni'mal wakil. Delalah diparingi kuat, ya alhamdulillah. Yo wis. Ke cara surveinya malaikat ini melarat pemelimbah bapak cucu. Wah terlatih ini pasti. Ya repot nang ngukure. Wah ini pasti apa? Terlatih. Wah ya repot nang ngukure. Mun wae ngandel kula nggih pokoke urip niku wae napa liyahli kaman halaka am bayyinati wa yahya man hayya napa am bayyinah. Mulane kabeh ulama ngarang kitab Dalailun Nubuwah. Nggih kabeh ngarang ulama ngarang ayat wa. Kabeh wong urip ku badwa ayatum bayyinatun fi suduril ladina utul ilm. Gimana nek wong alim ngerti tenan. Jadi yo ngerti tenan. Siklus rezeki ngerti tenan. Tapi wong saiki ono panas panjang ngono wis gue gere ra karuan. Padahal iso wae skenario-ne Tuhan Indonesia butuh banyak pembangunan sehingga butuh panas panjang ben stok botol akeh. Ya sing roh sapa? Jare do seneng bangun. Lah ora tawono panas ora ono botol bengok-bengok. Ah, ngel ngadepi kowe kok angel. Jajan misalnya udan terus kok ibu-ibu bengok-bengok dadi ora iso ngeringno pakaian. Nggak istisqa dilakoni, sesuai ono istibrod. Jadi sesuai kok ono istiqrar. Jadi dungo juk panas, perkara ini udan terus. Ben pakaian iso. Mulane bener Kanjeng Nabi, jual istisqa ya untuk tersinggung. Ya Rasulullah, jenengan amen khutbah wae iki lho wong do mati kabeh kewan-kewan mergo ora ono udan. Lah sekarang pembiye biar jenengan di udan. Nabi donga langsung. Mulane cara Abu Hanifah ya istisqa ki pas ngene mau langsung donga. Donga udan. Ya nyuwun saya mbok Nabi tersinggung, mbok ora kaya Nabi atine apik ngono ae. Tapi udan nganti seminggu. Jadi wau ontane do mati perkara apa? Garing. Saiki krana katut apa? Morone Arabia Rasulullah halakatil amal iki pun rusak kabeh gara-gara kebanjiran. Podo kok lereni kan iki. Nabi terus Allahumma hawalena wala alaina Allahumma ala dzirafal akam alal autus. Lereni. Ayo nak sing nantang istisqa ya 2 paket iku nak wani.
Ane cara kula ya ana istisqa ya ana ngono ae tau wiling-wilingan nek kowe kawula tau njaluk. Tapi aja dadi profesi, paham ya? Nek dadi profesi ngene ku wae dadine ngene ku wae. Yes, wae jenenge manusa nggih pantes-pantese napa? Pantes-pantese napa? Ya. Tapi siklus iki diatur pengira. Mungkin saiki ben panas banter ben stok foto akeh kok wae akeh bangunan wis akeh foto. Kita ora tau apa sing dikersakno napa? Apa. Nah ben istisqa wae donga piye-piye kita kawula isane napa? Njaluk. Terus MC-ne kudu ngumumno. Ketika nanti tidak mandi, jangan ngurangi rasa hormat sama Pak Kiai, kudu diumumno. Oh, nganti ra diumumno terus digawe ukuran. Gak mandi kan sakit Kiai ini kan. Jadi diumumno apapun yang terjadi tidak mengurangi rasa hormat sama Pak Kiai. Bagaimanapun hujan tidak itu hak pangeran. Ini namung dungo. Nah MC nerang ngono rasa istisqa paham nggih sakake napa? Masa depan napa? Serana sing nyalami templek darane dongane ngopos kan sakake. Paham ya, itu ceritanya istisqa nggih ngoten niku. Wong nak nuruti kepentingane pas panas yo njaluk udan, pas udan engko ora ana panas yo njaluk. Sesuai ngatur pangeran. Yang pas Gusti. Sesuai di barbar ora sesuai. Ya Allah saya minta yang apa? Pas. Pas ukurane sapa? Paham ya? Pas iku ukurane napa? Sapa? Cara semut itu grimes ya wis banjir. Nah, nek semut donga njuk banjir grimes tok wis marahi banjir kok grimes iku iso nutup lainnya napa? Semut. Sing dipikir pangeran ra kowe tok kabeh makhluk ya napa? Mulane salat istisqa kesunatane ngajak kewan. Ben ukuran pas iku ya cara kewan barang ora cara apa menungso. Oh ya agak roto sirine. Mulane nek salat istisqa sunatane ngajak napa? Sapi wedhus, kowe aja tikus kowe sapi wedhus macam-macam itu. Iku nek wong alim ngerti maknane. Mergo ukuran pas iku aja ukurane napa? Aja ukurane manusa. Ukuran sing dikersakno apa. Kok nek manusa iku subjektif. Nggih, napa? Wes wong paling apik lah sak donya. Iku anggere gedeng wong mesti ana subjek. Kula nate ngaji teng mriki crita niki kula baleni malih sura-sura. Teng kitab Hikam niku ana crita ngeten. Teng kitab Hikam. Karena apa Nabi Ibrahim dikeken nyembelih anake jenenge sinten? Ismail. Wonten sing darani Ishak wis mbok ngono. Pokoke Ismail lah sing paling populer nama Ismail. Terus digendi wedhus. Mboten sapi, mboten unta. Malane kena kurban, tapi rasa tersinggung wis biasa ae. Kowe nak kurban kelar wedhus pitu mbek sapi sitok iku tetep apik wedhus pitu. Lah saiki wong do gaya di darah tinggi macam-macam trene nopo? Trene nopo? Sapi rombongan wong pitu. Kulo niku sering nyoal. Iku nak nganti kaya guru SD kan bayar ning SD ini. Ana bojone wong melu. Kowe ya entuk bojone wong, kowe ya wis mbok rombongan bisa. Repote rombongan urunan wong pitu anget to. Misale Ruhin guru teng Wonokromo, ana ibu-ibu bojone wong nggih guru Wonokromo. Kan bayarnya satu di SD situ. Sing bojone Ruhin melok ning SD-ne kono ya melok bojone wong. Lha iku sampeyan rombongan pitu iku bareng keluargane apa bareng rombongan korban. Nah nganti bareng rombongan korban rawan sing ketemu bojone apa? Wong. Ya ora malah nak mikir ngono jlimet ya ora usah ngono pangeran mbok warai sembah pangeran sembah. Tapi ana sing kurang ajar takoke malah ngene. Moh Gus kula korban wek wong-wong. Lha piye? Nak nganti swargaku dhisik ndekne 5 tahun kas anten teras. Kurang ajar meneh malah. Misalnya aku korban bareng Ruhin. Mestinya aku swarga 2015. Catatane Ruhin 2050. Tapi aku wis kado korban bareng Ruhin. Piye dhisik? Toleransi aku apa toleransi Ruhin? Lan nek cara ulama nak iso iku ya wedhus pitu. Terus kowe ora usah macam-macam, Allah milihno nabine daharan wedhus mesti yang terbaik. Tapi kowe ora usah mungkiri zaman pancen trene sakniki korban sapi wis melok sapi kok pangeran sing ngatur. Lah soal ana sing mlebu swarga dhisik sing kancane mburi ya pangeran nggih sapi pitu susah apa. Ora usah bayangno pitu numpak
Sapi situ, tetep rasa deng, paham ya? Tetep semua pengiran ngersakno. Mungkin nanti ditanglet yang guru SD tanglet ngeten. Gus pitu nak sing regane 20 juta. Nak sapi limusin cukup wong piro? Mergo regane 70 apa? Juta. Iku luwih rasa Gus mosok mau pitu. Jadi pikirane dhek nak sapi biasa wong pitu nak sapi limusin niku ya wong piro lah Gus 30 ta piro sing regane. Magomo kabeh di itu udah bisa seperti. Paling pokoke kula suwun pokoke teng donya niku duwe hujjah nggih liyahli kaman halaka am bayyinatin wa yahya man hayya lahu am bayyinah. Kula terusno cerita kula Nabi Ibrahim. Wong sak pinter-pintere sak soleh-soleh mesti di hadun nafsi. Nabi Ibrahim dijak teng alam malakut duwe pangeran. Niki cerita teng kitab iki. Bareng delok wong zina wong macem-macem Ibrahim ditakoki pangeran, "Cara kowe piye iki?" Matikan saja ya Allah, mereka memakan rezekimu tapi di dunia berbuat maksiat. Ya Allah dipateni. Terus ketemu orang yang tukang pangan riba, rentenir, mencekik fakir miskin secara ekonomi. Menurut kamu gimana Him? Ya matikan saja ya Allah, mereka itu memakan rezekimu tapi nggak nurut perintahmu yang anti riba. Terus dituruti kabeh pengiran. Suatu saat Ibrahim itu dikengken nyembelih Ismail. Ibrahim protes, ya Allah, huwa samratu fuadi, ini buah hati saya, kenapa engkau menyuruh supaya tak sembelih? Terus jarine Allah, kowe gak eling Dim. Zaman tak jak ning alam malakut angger wong mbok kon mateni. Iku kawulaku, aku ngenteni tobaté. Enak wae kowe ngongkon apa? Mateni. Aku ya tersinggung, iku kawulaku, aku ngenteni tobaté kok malah mbok ngongkon mateni. Tak turuti ra tak pikir. Kok kowe tak kongkon mateni anak mbok pikir. Pun Gusti mboten kula pikir. Nah, saiki padha. Ruhen lho kiai lah. Nek ana wong wedok numpak GL Max, katokan cekak. Wah anake sapa luput suwuh. Piye-piye ora ana rasane. Jajal suatu saat anake dhewe taponakane. Gusti, ngapunten jenengan ingkang kathah. Merpana. Kula sering pidato ngeten di hadapan para gus, di hadapan para kiai. Nah, ana pembantune Ruhin mecahno gelas. Terus ana cerita, Ruhin ngamuk mergo go gelas hati-hati pecah. Mesti ora sekedar mecahno gelas, plus elek. Mergo umpama ayu ora iso ngamuk wong ayu, paham? Mecahno gelas lah wis. Kowe iso ngamuk wong ayu sing mbok senengi, mecahno gelas lah. Angger mbok amuk mesti ya plus elek kira seneng kan? Lah berarti kan alasan mecahno gelas itu kan pantes-pantes kan. Kenapa mbok amukin? Mboten hati-hati Gus mecahno gelas. Saiki ana wong ayu, Ruhin seneng terus mecahno gelas, kok gelas. Mobil lah kurang dhuwur. Kira-kira nyepuro ta? Enggak. Nyepuro. Ternyata ngamuke ora krana kesalahane cawe wedok mau. Ya mergo nafsu. Ora ana nafsu sehingga iso. Mulane dawe hikam piye-piye sing mimpin manusa iku nafsu, ora salah kok bener, tapi napa? Nafsu. Ana wong kelompoke dhewe bid'ah dibilo-bilo iki ra bid'ah sing hasanah iki. Untuk wae oleh bilo. Lalu kalau nanti bingung ngadepi tradisi kita. Fathul Mu'in itu kitab yang diaji kita semua. Itu mengkritik sholat nisfu Sa'ban, tapi semua yang ngaji Mu'in itu sholat nisfu Sa'ban. Ya karena balane dhewe. Nggih mboten. Ya semua, sedonya semua. Ya tapi ya manusa ngono iku mboten aib. Sampeyan jangan kira itu aib ora habis biasa ae manusa. Nggih biasa mawon napa? Mulane bener Jabir bin Abdillah niku kula cerita tenan kula fatwa tenan. Jabir bin Abdillah niku menangi tabi'in. Tabi'in niku pengikute Nabi sing mboten menangi Nabi disebut napa? Tabi'in. Jabir niku sahabat. Suatu saat dia sholat di masjid, dia sudah fathu, sudah normal, keadaan normal mensuga. Dia sholat di masjid, klambine jubahe dicoplok. Dadi wonten centelan dicoplok. Serbane dicoplok, terus dekne sholat itu sarongnya dicancangno ning gulune. Gaya wong melarat kuno ngono seorang. Sarongnya ditalekno teng nopo? Tabi'in udah protes. Ungduru ila hadza syekh delok lah. Sahabatnya Nabi sholat kok gak nganggo ridak, gak nganggo jubah. Iki sahabat model apa? Jawab Jabir bin Abdillah, liyaroni al-ahmaq misluk belum pintu-pintu kowe roh. Aku dhisik sholat mbek Nabi ku ora sugih. Lam yajid ahaduna tauben, ndak semua orang punya dua.
Carane salat ya ngene iki. Piye-piye ke salat nglakoni sunat ngene iki mergo mampu kelar tuku jubah, kelar tuku serban, tuku serbanan jubahan. Berhubung mampu kowe darani sunat. Apa semua umat Islam mampu jubahan? Mampu duwe ridha? Kan ndak semuanya napa? Ana wong ngandalo itikaf ning masjid. Jare eling akhirat. Iya kowe lak panjen kiai, profesimu itikaf. Lah wong dia sing tukang satpam, kowe bocah itikaf, ben di PHK. Kowe kiai serbanan pantes wong darani syekh, alim ala lama. Misale wong satpam ora masjid serbanan, wong darani karepe piye? Lah iku pentinge ngaji. Dadi Jabir ben ngerti wong ben ngerti apa-apa aja kembarno, coba pukul napa? Lane jare Jabir, kowe para tabi'in niku serbanan juban piye-piye perkarane ki saiki mampu. Zaman aku salat iku isaku mau diklambi sitok ini. Ya semenjak iku ulama-ulama wis biasa. Sampeyan roh teng Turki ku kalau salat nganggo kedhu sing panjang. Tiang-tiang alim Indonesia udah biasa kedunan. Wong Arab wis serbanan juga wis biasa sesuai adat napa masing-masing. Udah biasa buat dadi salat. Tentu di wonten muhaddis al-kabir, seorang muhaddis kabir nak khutbah ora ketunan nganggo jas. Orang Indonesia ra janggal wali ngono kok nganggo jas ra ketunan. Ya tapi di sana tradisinya begitu. Ora gelem sendakep dadi nak salat niku kados garis ngoten. Tangane napa? Dilepas. Kadang-kadang sendakep sedelok dilepas meneh, sendakep sedelok dilepas meneh. Nak kunut yo ora tangane diangkat. Is tetap ngejejer. Kadang-kadang dia. Dari alasan ulama mereka niku trene donga ning salat ora ngangkat tangan. Dari salat kok tren-trenan. Donga nek ora salat kan trene diangkat tangane, tapi nek ning salat itu trene gak diangkat. Tuh, nah misalnya diangkat pas kowe julus benas sajaten Robi Fikri kan ngene. Jadi dene tapi mau cerita jadi. Berarti ulama itu macam-macam, meskunane kuno macam-macam. Mergo iku masalah-masalah sing mukhtalafah. Ono sing nak kunut diangkat dengan tangane, ono sing mboten wis kunane kuno. Biasa ulama melihat begitu itu biasa. Mergo ora masalah sing dadi fardu atau dadi syarat rukune napa. Mane Jabir bin Abdillah ngetokno ning para sahabat, para tabi'in nak zaman Nabi ku yo ora ngono. Nah saiki gitu lho sampean, misale sampean duwe mantu dolim, utawa duwe mantu fasik utawa duwe ponakan fasik. Kowe hubungan mbek Allah ora arep-arep diparingi to. Tapi nek ana wong liya nakal, kapan yo kena adab. Lho padha maksiat sing sitok diarep-arep adab, sing sitok diarep-arep tobat. Pangerane padha. Lha iku nunjukno nek kowe gedeng maksiat plus ana nafsu. Piye-piye sing maksiat wong li, ya jajal sing maksiat kowe dhewe. Ya Allah Gusti jenengan ngupurane sing akeh. Kowe nek dibodoni wong kok bodoni aku, muga-muga melarat donya akhirat. Dalke tau bodoni wong ra masalah awak melarat donya napa? Mulane wong kudu hati-hati ya. Mulane dawuhe Rabi Adawiyah wastighfaruna yahtaju ila istighfar. Kowe istighfar yo butuh istighfar karena dalam kebenaran kita ya juga ada kesalahan. Mau salike gedeng maksiat tenanan, Allah pirsa nak gedengmu plus karena sing maksiat ora sanak, ora kadang, ora kerabat. Nak sing maksiat ku sanak utawa kadang utawa kerabat, gedenge merapati tenang. Contoh paling gampang ini, rungokno tenan sampean niru nak ilmune Nabi Ibrahim. Ruhin janjian mbek kula. Sesuk dina Selasa. Janjian mbek kula jam 8 ketemu jebule ra ketemu. Tak wamuk. Tak bintu orang konsisten, orang profesional, orang mbok. Ya Ruhin, orangnya sama, nyulaini janji. Terus Mustafa janjian be aku ya ora teko tepat waktu, tapi aku diutang Mustafa 2 juta. Diutang tenan 2 juta. Janjian ora tepat waktu. Milih ra ngamuk, ditagih malah repot. Nah, berarti aku ngamuk Ruhin krana nyulaini janji apa krana ora diutang Ruhin pertanyaan. Mergo aku ora diutang. Jajal nyulayani lah aku diutang. Kowe iso ngamuk wong sing ngutangi kowe. Wis nyulayani jadilah. Iso. Ketemu mirip Pak ben ngamuk. Lah iku nunjukno kasusnya sama tapi perlakuannya beda. Cuma sempat disebut aku ngamuk perkarane janji gak di
tepati. Sajane ning atine plus wong iki aku ora diutang. Wis nomor 1 kuncine ku. Ayo mulane hati-hati iku sing dimaksud Allah, hem kowe gedhe ngene iku mergo sing maksiat ora keluarga. Umpama sing maksiat keluargamu, kowe mesti arep-arep disepuh. Semenjak itu Nabi Ibrahim ngendikan faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Dadi nak sing anut kula ke karuan kelompok kula, sing maksiat teng kula mugi-mugi sepurane jenengan. Ya alhamdulillah Ibrahim nanti ditegur ngono. Cara ora ya wa man asani fa innaka sadidul iqab. Ya ra iso ya wa man asani fa innaka napa? Ghafurur rahim. Mun kula terusno. Awalau ataf alu dzalik ana to nglakoni panjenengan dalika awataf alu ana to nglakoni sira Fir'aun dalika mengkono-kono penyiksaan walau cik itu senajan ta nekane ingsun ka ing sira bisa lan perkara bukti ingkang jelas burhane tegese bukti bayine ingkang jelas ala risalate ing atase utusan ingsun. Dadi apa jenengan tetep wani mbek kula senajan ta kula membawa bukti bahwa saya ini nabi. Kala dawuh ngucap sapa Fir'aun lagu maring sinten Musa. Kalau akan muni dawuh wae sing kula dikonco goblok ora karuan sampean ngaji. Go Quran iku kalamu Allah. Dadi anggere kabeh kala yang ngendikan bareng maca juz 13 wa qala syaitanu lamma qudil amr. Wa qala lan dawuh sapa setan. Bareng diamuk gurune, setan kok dawuh niki Quran Pak. Pikirane iki Quran. Dadi kudu tetep apa? Dawuh. Mulane kula anggere muni wa qala bingung. Pemuni dawuh jebule Firaun. Apa muni ngucap iki Quran. Gurune malah sing disalahno. Niki Quran Pak. Jadi waqala lan ngendikan sapa asyetonu. Wah, repot. Manyen cara Jawa udah direpot kabeh. Cara bahasa Indonesia kan padha. Waqala lan mengatakan setan cek nabi padha wae. Waqala nabi yang mengatakan setan yo mengatakan. Ya repot nah kan nabi kok padha mek napa? Setan. Repot nah nuruti wong wis repot. Nak teng mriki napa nak Firaun ngucap ya. Ya ngucap sedengan. Kala ngucap sapa Firaun lagu maring Musa fakti mongko nekakno sira bi lan seimu bin ing dalam ana sira nasoti inas tengah sang sing bener fi ing dalam seimu bin. Falko mongko nyeblokno sapa Musa aso ing tongkate Musa faidan mongko nalikane mengkono ya utai tongkat uta aso iku subhanun dadi ula mubiron kang jelas. Hayatun tegese ula azimatun kang gedhe. Wa naza'alan nyoplok sapa Musa ya dawu ing tangane Musa akhro jahat sing ngetokno sapa Musa ha ing yat mincebihi saking sae Musa. Ngeten Nabi Musa kan ngeten kok kiye-kiye nak praktekno ngeten. Ngeten kene kan demek sak ngeten bareng dibuka ngeten terus dadi metu napa? Sinar. Metu sinar. Faidan mengko nalikane ngono ya tiyat iku beda putih banget datu suwaen tegese duwe cahaya dinazirin kedue wong sing ningali. Khilafama hale beda perkara kanat kang ana apa iki lahyat ali ing atase menaku cuma saking kemerah-merahan. Wis pancen ana sinare tenan. Umume tangan kan kemerah-merahan niku mboten jen keluar sinare putih. Tapi Fir'aun kala ngucap sapa Fir'aun il malai maring sekelompok haulahu ing pinggire Fir'aun. Inna hada sak temene iki la sahirun tukang sihir alimun kang pinter. Dadi ora darane mukjizat. Wes rugi kok ngandani wong sesat rugi. Ana mukjizat jare napa? Sihir. Wah, ini sihir iki jare wah repot. Maknane faikun tegese wong sing ngungguli fi ilmi sihir ing dalem sihir. Wah, Musa iku pancen ahli napa? Sihir. Lah anggere wong kok kepengin menang mesti ditafsirkan yuri itu ngarepno sapa Firaun ayu frijakum ing yen ngetokno yuri itu ngarepno sapa Musa. Yuri itu ngarepno sapa Musa ayu frijakum ing yen ngetokno sapa Musa kum ing sira kabeh min ardikum sanging bumi sira kabeh bisihrihi lan sihire Musa. Iki pintere Firaun. Mulane ora ono pinter kok Firaun. Dadi dekne provokasi. Lihat Musa melakukan pertunjukan dan dia melakukan pertunjukan hebat pasti motifnya adalah dia ingin menguasai bumi Anda. Lalu bagaimana menurut Anda? Wah, akhirnya kaum Fir'aun terprovokasi nganggep Musa ini sebagai tersangka. Mergo calon tukang ngusir wong-wong nopo Kipti. Oh, soalnya Fir'aun provokator tenan. Udah ini wis kalah malah. Lihat ini Musa melakukan pertunjukan. Pasti motifnya satu, ingin menguasai Mesir. Apakah Anda rela Mesir dipimpin Musa? Jadi parah tenan. Paham kalau maksudnya? Jadi Musa kan gak ada mukjizat. Tapi oleh komentari Firaun seperti lihat Musa melakukan pertunjukan dan motifnya pasti ingin menguasai bumi Mesir. Dan itu bumi kalian. Coba menurut Anda gimana? Orang Mesir termotivasi. Wah harus dilawan. Jadi akhirnya sempat mikir, iki mukjizat, tasihir. Mergo diprovokasi sentimen
kedera. Ini Dewi Nawawi Banten ngoten. Terus pintere Fir'aun itu kula baleni malih ya. Mestinya ketika Musa menunjukkan mukjizat itu harusnya diskusikan ini mukjizat apa sihir. Kula baleni malih ya. Ketika Musa menunjukkan mukjizat harusnya diskusi itu kan terbatas ini mukjizat atau sihir. Tapi Fir'aun pinter. Anggapnya Fir'aun itu yang Mesir ya. Fir'aun pinter. Coba Musa ini melakukan pertunjukan, pasti motifnya satu, ingin menguasai Mesir. Padahal Mesir ini bumi Anda. Kalau menurut Anda gimana ini? Musa tak apa-apa. Wah, harus kita lawan. Intinya tidak sempat memikir iki mukjizat apa sihir, karena dibangkitkan sentimen kedairan. Piye-piye Musa itu ora wong Mesir. Iku pinter Fir'aun tadi ini yuri itu ayukhrijakum min ardikum. Piye-piye saiki motive Musa iku ingin nguasai napa Mesir. Bariku kowe kok diusir saka bumi napa Mesir. Fama zamoko apa tak muruna perintah sira kabeh. Akhire kalu padha ngucap sapa kaum Fir'aun maksudnya yang Mesir arji. Maknane tunda sira wa aqau lan dulure Musa. Coba nanti dulu kita putuskan nanti. Maknane arji akhir amrohuma. Mbon sakniki kita rembukan dulu bagaimana menghadapi Musa dan Nabi Harun. Carane sepundi wab'as lan ngutus panjenengan fil madaini ing pira-pira kota hasyirina ingkang ngumpulna tukang sihir jami'ina tegese ngumpulna kabeh ing tukang sihir. Yaktu mongko nekakno sapa ahlul amsor ka ing sira fikuli saharin lan saben-saben tukang sihir alimin kang alim, kang pinter. Yufaddilu kang iso ngungguli sapa sahar Musa ing Musa fi ilmi sihri ing dalem ilmu sihir. Fajumi amangka den kumpulna sapa sahara tukang sihir limi qatiyamin krana pertemuan dina maklumin kang den tentono. Terus ada pertunjukan sihir wae. Wa yaum maklum iku waktu duha iku waktu duha min yaum zina saking mulai hari napa hari Id. Jadi kamane cara saniki iku pertunjukan sihir iku cara saniki 17 Agustus. Pokoke kira-kira pas cara teng Indonesia iki 17 napa Agustus. Nah cara teng Mekah mungkin ya pas haji. Pokoke yang kira-kira itu yang menyaksikan napa? Menyaksikan saya. Walhasil kalau cerita tentang Nabi Musa ini kalau pesan saya lagi, bahwa hidayate pangeran itu sing paling parah kan itu yang tawadu. Terus pada akhirnya ulama-ulama ngedikan ketika pertunjukan sihir niku Saharatu Fir'aun niku bareng roh Nabi Musa niku buanteng resik niku sungkan. Saking sungkan niku mestinya kan mau pertandingan, tapi malah kaum Saharatu Fir'aun mendingin. Ya Musa imma antulkiyah wa imma annakuna nahnul mulki. Monggo jenengan riyen napa kula riyen. Fir'aun wis rada kaget. Iki piye ape tukaran kok malah sopan-sopanan. Dadi pas Saharatu Fir'aun itu kan sihir kan diorder Fir'aun kan. Diorder untuk mengalahkan Musa. Tapi barang ning lapangan terbuka didelok wong akeh malah. Qalu ya Musa imma antulkiyah wa imma annakuna nahnul mulki. Monggo jenengan riyen napa kula riyen. Ora Fir'aun tersinggung piye apa-apaan. Nabi Musa ya sopan jenenge Nabi sopan kala balaku. Jenengan riyen mawon. Wah kacau kan. Iku Fir'aun cerdas kok iso ngono. Akhire kaum Sahara isa kok biya ra biasa basa Jawa malah bingung. Pokoke Sahara itu terus duwe zabik kok air raksa terus tampar itu ben tampar. Iku ditekuk santai-entek. Bareng ditekuk santai-entek niku digawe air raksa. Makanya mereka minta pertunjukan itu pas terik napa? Matahari. Bareng tampar iku wis misale rupane wis rada putih ditumpuk nganti entek, digawe air raksa terus dicul. Dicul kan yukhayyalu ilaihi min sihrihim annaha orang yang dari jauh melihat seakan-akan itu ular yang bergerak. Padahal pancen tampar ditekuk maksimal terus diculno kan molet-molet kan. Lah molet-molet didelok padha. Ah kaya ulo, diarani ulo. Terus faal kok Musa asahu bareng tongkate Musa diculno dadi ulo tenan diuntal entek tampare kan jare Sahara. Iki ra sihir, tamparku ilang kok. Lane dekne ro iki ra sihir, tamparku hilang tenan. Mulane langsung do sujud faul kias Sahara to napa? Bareng do sujud qalu amanna bi rabbil. Lah wis bareng wis iman dene pikirane Firaun eling. Wah, berarti kong kali kong mandek mau sopan-sopanan. Lah akhire sopane malah perkara. Dadi sopan-sopanan sing alami saiki ditafsirno Firaun iku reka.
Mandi eman mau ke sopan-sopanan jebule innahu lakabirukumul ladzi 'allamakumus sihr. Pancen Musa iku gurumu. Wah, pancen Firaun duwake sopan-sopan alami kok ditafsirno kong kali. Yo cerdas tenan Firaun cerdas tenan. Saya elek sitok iku cerdas tenan. Sampai saiki dadi tontonan rezekine ulama Mesir matekno wong keren. Lane gojlokane ulama Mekah, ulama Mesir senane gojlok ulama Mekah. Kowe iku ulama Mekah, tanggane Abu Jahal, Abu Lahab. Lane kowe nak ra mindukan pemisahan. Tapi ulama Mekah nak gojlok ulama Mesir malah parah kowe, bedino kritik Firaun tapi rezekimu kok mumine apa Firaun. Nak gojlokan itu gojloke ra samela-mela kan. Jadi Firaun itu ya pinter, jadi mau merovokasi sentimen kedaerahan supaya orang Mesir anti sinten Musa, karena Musa orang Bani Nabo Israel. Setelah pertunjukan sihir sopane Saharatu Fir'aun dianggap bukti nak mereka muridnya Nabi Sinten Musa. Mulane jare tafsir Ibnu Katsir wa hadza jahlun mu'anidun lil haq. Iku saking gobloke Fir'aun, wong kok pinter molak-malik fakta. Wong karuan tukang sihir sing milih ndekne, sing nentokno ndekne kok dianggap balane Nabi. Tukang sihir sing milih ayo Fir'aun to. Begitu betul. Barang wis kalah jare balane. Nabi Musa kenale yo lagi ketemu ning area iku. Sing njupuk yo dekne, sing milih. Nggih, betul. Barang kalah jare nek kancane. Ya Musa kenale ning ndi wong ketemune yo ning. Wah, ya tengkalangan wae. Iku sampe ane wis kunane kuno iku wong dolim yo pinter-pinter. Ya wong dolim yo napa? Pinter-pinter. Walhasil akhirnya mereka sujud yang pangeran iman ambek Fir'aun diancam disiksa. Bareng disiksa jawabe mereka qalu la dhira inna ila rabbina mongko. Kula ora sampean pateni yo mati, mbok pateni yo mati, mboten masalah sing penting Rabbana afrigh alaina sabra. Sapa? Rabbana afrigh alaina napa? Sabra. Mugi-mugi jenengan maringi sabar kula. Iku nunjukno ana iman sesaat barokah bayinah di balik wale. Barokah bayinah ngerti bukti benarnya Nabi Musa, iman lagi sak jam 2 jam langsung siap nopo mati dan mengabaikan duniawi. Jadi ku nunjukno betapa pentingnya iman nganggo bayinah. Saharatu Fir'aun imane baru sekian jam tapi langsung siap menerima azab saking nopo Fir'aun. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa kalimatihi.